Tumbal penglarisan. Bale somahe Yupanut suwargi, ayem tentrem senajan kalebu keluarga sekeng. Bojone Yupanut kang parlan nyambut gawe dadi laden tukang batu. Dene Yupanut bakul bumbon ana pasar. Anake Yupanut cacahe 6. Sing gedhe dhewe lagi kelas 6 SD lan sing ragil isih bayi. Yen anake bisa disambi lan ora rewel, Yupanut gage-gage mangkat menyang pasar. Nanging yen lagi rewel, dheweke milih momong anak-anake ana ngomah. Semono uga menawa entuk gawean, kang parlan gage-gage mangkat nyambut gawe dadi laden tukang batu. Nanging merga lagi rada sepi, kang parlan rada suwe nganggur ana ngomah. Awit senajan mung dadi laden tukang, yen ora ana sing nggawa uga ora payu. Uripe Yupanut pancen lagi rekoso. Asil anggone bakul bumbon yen dijagakake nganggo mangan saben dina ora cukup. Apa maneh yen kudu ngragati sekolah bocah-bocah. Urip ana desa uga kudu bisa lumrah. Yen ana wong duwe gawe, bisa ora bisa kudu nyumbang. Durung yen ana anggota keluarga sing nandang lara, kudu cekel dhuwit kanggo nambahake menyang dokter. Yupanut judeg pikire. Topo anake sing barep sedhela maneh lulus SD lan kepengin mbacutake sekolah ana SMP. Yen ora disekolahake, cita-citane kepengin duwe bengkel pit motor ora bakal kelakon. Mula Yupanut banjur golek utangan marang Bank Plecit. Senajan saben dina bakal diplecit. Bank Plecit utawa tukang nganakake dhuwit ing desane Yupanut akeh banget lan anakane dhuwur. Ana sing kudu nganaki saben sasine 5%, 10%, malah ana sing 15%. Kamangka Yupanut mau anggone golek utangan menyang Bank Plecit ora ming wong 1-2, malah kliwat wong 5. Paribasane gali lobang tutup lobang. Yen bot bank sijine kanggo pasokan bank liyane, entuk bot-botan bank iki kanggo nutup bank kae lan sapanunggalane. Anane mung mubeng wae tanpa wates. Kebutuhan uripe saya abot. Durung yen nyicil utawa nganai utang sing sak petutuk. Piye yu? Tinimbang uripmu sengsara, apa kowe gelem tak jak golek srana? Aku duwe alamat sing sip. Ayo, kapan-kapan awake dhewe mrono yo yu. Kandhane Yuparni marang Yupanut, kanca bakul ana pasar. Yupanut durung mudeng apa sing dikandhakake Yuparni. Gandeng atine judeg, dheweke mung manut nalika dina Kemis sore dijak lunga menyang Ngayogja. Kang parlan mung manut nalika Yupanut bojone pamitan arep golek srana kanggo urip mulya. Senajan ing batin rada kabotan menawa anggone golek srana menyang Yoja mau ana sarusikune lan resiko sing abot. Wis to Pakne, aja sumelang. Kandhane Yuparni jare syarate mung enteng. Contone akeh bakul gedhe ana pasar sing saiki sugih mbrewu. Jare ya golek srana ana Yoja. Mbuh kandhane Yuparni kok cerak parang tritis ngono. Yupanut kandha mangkono sajak tenanan.
Sidane Yupanut dina Kemis sore lunga bebarengan karo Yuparni menyang Jogja. Dene papan sing dituju yaiku sawijining guwa cerak Parangtritis. Jebul sing teka ana guwa kasebut ora mung Yuparni karo Yupanut tok, nanging akeh wong enom, tuwa, lanang, wadon padha mlebu metu menyang guwa kasebut sakwise nemoni juru kuncine. Tiba gilirane Yupanut entuk urutan keri. Suasanane sak kiwa tengen guwa katon singup senajan padang bulan. Luwih-luwih ana kono akeh wit-witan gedhe sing ngrembuyung godhonge nambahi serem lan medeni. Atine Yupanut mangu-mangu lan keweden aja-aja ana jero guwa kasebut Yuparni ana apa-apane. Awit wis 2 jam kliwat dheweke durung metu saka guwa. Lagi enak-enake ngalamun Yuparni jedul saka guwa didherekake juru kunci guwa. Juru kunci kasebut banjur manggakake Yupanut supaya genti mlebu menyang guwa. Nanging Yupanut ora gelem, kandha yen mung ngancani Yuparni. Durung ana setahun anggone golek srana menyang guwa cerak Parangtritis kasebut, anggone bebakulan Yuparni katon lancar lan sukses. Yen biyen dagangane mung setitik, saiki dadi akeh lan nganti pirang-pirang kios. Kosok baline dodolane Yupanut mung ajeg wae, merga diwurungake anggone golek srana. Biyen nalika Yuparni metu saka guwa mbisiki aku menawa sejatine sarate mung pitik babon siji. Mbok menawa Yuparni ora mudeng menawa pitik babon sing dikarepake dudu pitik babon lumrah, nanging malah nyawane Yuparni dhewe. Durung tutuk ngrasakake urip kepenak, Yuparni wis kudu nanggung resiko lan nemahi ajal. Bondo bandu sing ora mekakat akehe tanpa guna, merga Yuparni ora duwe turun. Bojone sing ditinggal nggetuni lelakon pungkasane tilar donya nututi dheweke. Sadurunge tilar donya, bojone nandhang lara abot. Bandane nyelot entek kanggo mertamba. Sakwise Yuparni tilar donya, prasasa desa kono ora tentrem. Luwih-luwih menawa ngepasi malem jemuah, jare ana arwah gentayangan sing memper Yuparni. Nalika arwahe Yuparni ngaton, raine katon ireng kaya tekek lan rambute madul-madul. Malah ana tanggane sing nyumurubi arwahe Yuparni wujud pocongan sing godres getih lan njaluk tulung supaya enggal disempurnakake. Ana maneh sing kandha menawa saben malem Selasa Kliwon utawa malem Jemuah Kliwon arwahe Yuparni sirik-sirik ana ing lataran omahe lan sambat-sambat njaluk tulung, jare dheweke nyunggi watu sak kentheng. Miturut kabar sing wis sumebar, matine Yuparni jalaran wis kinodrat dadi tumbal pelarisan. Matine durung sempurna lan arwahe isih nglambrang. Kadangkala ngadeg ana dalan prapatan, medeni wong liwat. Yupanut crita marang penulis. Biyen Yuparni wis tak penggak supaya murungake anggone golek pelarisan. Nanging Yuparni ngeyel, ngertine tumbale mung awujud pitik babon siji. Mung ingkung babon siji regane mung murah. Ora ngertiya
ing ingkung pitik babon siji iku nyawane. Bejo dene aku murungake anggonku golek pelarisan. Senajan biyen uripku rekoso, saiki anak-anakku cacah 6 kabeh wis padha omah-omah lan urip mulya. Ora ketang, biyen sing dienggo ragat sekolah, anggonku montang-manting. Arep nyangoni bondo aku ora duwe, mula padha tak sangoni kepinteran. Saiki aku karo pakne mung kari ana omah sinambi momong anak putu. Aku wis tuwa, mung keri golek sangu mati. Pancen nadyan rejeki setitik, nanging yen disyukuri bakal dadi barokah lan kabagyan. Kandhane Yupanut, tanggane penulis sing saiki wis tilar donya. Sugeng tindak Yoyu, muga-muga keluargamu sing kok tinggal padha rahayu lan panjenengan antuk papan sing becik ing sisihane Gusti Allah.